Bapak Sulaya, Ibu Sulaya nggih pagelaran ingkang angka loro. Nggih, para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Mudune para widodari nggih, widodari. Widodara, widodara. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe. Anglajengaken tari Srimpi Sekar Jadilan nggih. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani nggih. Medale tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending mama disukani gending nonong. Mama sapa sing nonong? Dados adik-adik sing ana ndur pentas mudhun nak ayo. Mudhun ben apik syutingane. Ayo dole. Dole genduk ayo mudhun nak. Apa
ya ya. Ah ya ya. Ah oh ya. La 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 la. Ayo le, awan. Hey awan, hey awan, hey awan, hey awan, hey awan, hey oh ya. Oh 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 ah oh ah oh ah
Tari Sripi Sekar Jadilan nggih. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok maceme sampun sewanteng dalemipun Bapak Suloyo, Ibu Suloyo sekeluarga nggih. Tari Sripi Sekar Jadilan siang menika nyambut gawe bebarengan nggih. Rio Audio Sound System nggih saking Meraan kagunganipun Bapak Haryo nggih. Lan ugi kolaborasi sesarengan artis video syuting nggih Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Medali Tari Sripi Sekar Jadilan kairing gending nunung nggih. Sapa sing nunung nggih kasusul Kudia Luping. Mama Tari Sripi Sekar Jadilan disukani gending-gending nggih. Jajal dikei sing rancak dhisik nggih Mama. Ngalih nyang Mama Siti nggih dikei PPK Lompang. Dados ayo jadile semangat ya, mari disangoni. Goyang dong Mama Dewor. Yo. Asik-asik Mama Siti dalam Mas Joko digoyang dong alon-alon. Angge Mas. Hey ya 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 ya. Yo asik-asik. Ada artis multimedia dan juga ada Rio Audio Sound System. Bapak Haryo digoyang dong ambek manggung-manggung. Yo Yo
nggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi pambukane gending teng wontene tari Serimpi Sekar Jatilan nggih. Gending saklajengipun Mama jajal ngalinya genduke, genduk Vera nggih. Jajal dikei gending sing penak gerigis. Genduk Vera dados. Siap.
Cis nggih. Inggih menika gending ingkang angka 2 nggih. Gending salajengipun Mama jajal ngalinyang genduk Cisa nggih. Dikei meduruan malih nggih. Dikei tak kuat nyagah Mama dados.
Inggih menika gending ingkang angka 3 nggih. Ditambahi sak gending Mama. Jajal ngalih nyang genduk pita nggih putu ayah Mama Tunami nggih. Disukani gending sing penak-penak nggih nyawiji dados
Inggih menika gending ingkang angka 4 nggih utawi gending telahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jadilan nggih. Niki wonten pamundutan gending nggih saking Bapak Suji nggih. Gendinge penak tapi mantun niki nggih teng tari Rampak Barong Samboyo Setiakawan nggih. Ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng nggih. Bali-bali nang panggonane nggih niki disukani gending pamundutan nggih dari saya nggih Bapak Makrub nggih lagune penak mama Sronen Sakti Jagarian Barjabar Maudura totot yo la terus joget terus yen ana gendeng-gendeng sing ayu iya ngono nduk awas iya kong iya makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Srimpi Sekar Jadilan nggih pagelaran ingkang angka 4 ing siang menika nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reok Setiakawan nggih muncule para wadyabala anglajengaken tari Rampak Barong Samboyo Setiakawan sugeng siang para rawuh sugeng awir saniyo kapiarsa suaranipun lerok dia is ya nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa seni reok saking panjenengan kula turut mirsani pagelaran salajengipun tari Rampak Barong Samboyo Setiakawan sugeng rawuh para pamiyarsa monggo mirsani kesenian kula seni reok saking Ponorogo Nusantara sugeng rawuh
para pamirsa monggo mirsani seni reo setia kawan bapak jai iku jeragane kali bebe kang kula pakoci ya rampak baru ambiar hari sis awas pecute ya nak. Ngadeg ngetan ae ger yo. Lek natap tepak nyang pentas ger. Aduh. Oh.
Oh, yeah. Ayo le. Yeah. Oh, yeah. Ha. Yeah. Ah. Hey. Oh. Yeah. Ah. Oh, yeah. Ha. Ha. Oh. Ah. Hey. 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 Oh, yeah. Whoa. Yeah. Oh. Ay. Hey. Oh. Yeah. Oh. Hey. Hey, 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 Ayo li. Oh. Hey. Iya, ayo Mas Putra. Oh. Eh. Oh. Eh. Iya, hey. Oh. Oh, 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 hey, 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 oh. Oh. Iya. Hey. Oh. Ayo mata sini. Hey. Hey. Oh. Hey. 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 Oh, hey. Oh, eh, oh, oh, eh, yeah. Oh, yeah. Oh. Yeah. Oh, yeah. Hey. Yeah. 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 Hey. Oh. Oh. Oh, hey, hey, oh, hey, oh, hey, La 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 la. Hey. Oh yeah. Oh. Hey. Hey.
tari rampak barong samboyo setia kawan nggih akeh cacahe 5 macem nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Suloyo nggih Ibu Suloyo sakeluarga nggih siang menika tawi sonten menika tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan nggih Rio Audio Sound System nggih kagunganipun Bapak Haryo saking Meraan nggih lan ugi kolaborasi sesarengan nggih artis video syuting Mas Eka Oke saking Dawan Lor Sukodono ele rampake jajal ditoto ning pinggire kemantene nggih disyuting kalian artis video syuting nggih alon-alon nggih kalian disukani gending mama pamundutan Bapak Suji Ngatail nggih minta lagu Bapak Jai penak mama pamer bojo galak nggih dados
galak nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Samboyo Setia Kawan ya. Aile rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih, tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Suloyo Ibu Vera utawi Ibu Suloyo nggih kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih dengan keluarga besar Yok Setia Kawan yang lebih meriah nggih. Dan terima kasih kepada Rio Audio Sound System nggih Bapak Haryo saking Praat, terima kasih atas kerjasamanya nggih. Dan terima kasih kepada Ardis Video Shooting nggih Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono, terima kasih nggih. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan kebiari Yok Setia Kawan yang lebih meriah. Ayo dole bali-bali nang panggonane yo. Oh. La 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 la.